Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sabi'atu wal ishruna. Wal maqalatu utawi pengendikan as-sabi'atu kang kaping 7. Wal ishruna lan kalih dosa berarti 17. Iku kala wasnandika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane kanjeng Nabi, "Min abdin ora ana saking kawula lanang au amaten utawa kawula wadon da'a kang donga sapa abdin au amaten ya doa iklan iki donga fi lailati arafah ing dalem wengine malam arafah alfa marratin kelawan 1000 ambalan wa hiya utawi addu'a iku asyru kalimatin ana 10 pira-pira kalimat ay tasbihatin tegese pira-pira tasbih lam yas'al ora nyuwun sapa abdul Allah Gusti Allah syai'an ing suci-wici min hawaiji dunya saking pira-pira kebutuhan donya wal akhirati lan akhirat ba'daha ing dalem sause pira-pira tasbih illa angin paring sapa Allah ing abdul soalahu ing penyuwune abdul malam yadku selagine ora jaluk nyuwun sapa abdul biqati'ati rahimin kelawan medhot rahim dulur au mahfamin utawa dosa ngoten. Dados pengendikan ingkang kaping 17 bab sedoso. Niku pengendikane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane kanjeng Nabi ora ana saking wong lanang utawa wadon sinten mawon sing gelem ndonga nalika malam Arafah. Dados malam Arafah niku malam tanggal 9 Dzulhijjah. Dados tanggal 8 niku tarwiyah, tanggal 9 Arafah, tanggal 11 Bodo Besar Idul Adha. Dados malam 9 Dzulhijjah. Nalika tiang-tiang sing do ibadah haji niku teng Arafah. Wukuf teng Arafah. Dados maos donga sedoso kalimat tasbih. Kalimat tasbih. Mboten enten tiyang sing nyuwun teng Gusti Allah. Mbuh niku penyuwune niku kebutuhan dunya utawa akhirat. Sak mampune maos tasbih sedoso niku kecuali Gusti Allah paring. Napa sing dados penyuwune? Dados gampangane donga iku diijabahi, dikabulaken kaliyan Gusti Allah. Selagi ini mboten ndonga supaya medhot silaturahim. Gampangane medhot sangat. Dados ndonga, tapi ndongane supaya pedhot karo dulure. Utawa dongane donga kanggo ndongakno sing dosa. Dados sing dilarang kaliyan Gusti Allah. Niki mboten badhe dikabulaken. Nek donga sing elek niku makin bali dongane niku balik kali sing donga sing elek. Tapi dongane mboten dijabahi malah diwalik kaliyan Gusti Allah. Lah sedoso tasbih niku napa mawon? Awwaluha utawi kawitane pira-pira tasbih iku subhanalladzi fis samai arshuhu. Nomor
setunggal lafaz subhanalladzi fis samai arsyu. Niki tasbih sing pertama. Maknane subhana maha suci Allah alladzi dat fis samai ing dalam langit ai fi jihatil uluwi tegese ing dalem arah-arah kang dhuwur. Apa arsyuhu arasy Allah. Wa innal arsya mongko setuhune arasy iku fawqal kursi tetep ing dalem dhuwure kursi. Wa huwa utawi al kursi iku fawqa lis samawati tetep ing dalem dhuwure pira-pira langit. Niku tasbih sing pertama. Maknane terus subhanalladzi fis samai arsyu tasbih sing pertama. Maknane kados ngoten niku. Terus maha suci Allah zat kang wonten ing langit. Maksude sing ing langit menapa? Arasy kerajaan iku ratone Gusti Allah niku wonten ing langit. Terus arasy niku wonten sak dhuwure kursi kerajaan Gusti Allah. Nomor kali subhanalladzi fil ardi mulkuhu wa qudratuhu. Niku tasbih sing nomor kali. Subhanalladzi fil ardi mulkuhu wa qudratuhu. Maknane subhana maha suci Allah alladzi Allah fil ardi kang tetep ing dalam bumi apa mulkuhu keratone Gusti Allah wa qudratuhu lan kuasane Gusti Allah. Fa'in tuhuru mulki upangka utawi pertelani keraton Gusti Allah Ta'ala maulun sapa Allah lana krana kita fil ardi tetep ing dalem bumi. Terus niku tasbih nomor kali subhanalladzi fil ardi mulkuhu wa qudratuhu. Terus maha suci Allah kang wonten ing bumi kratone lan kuasane. Terus sing ketinggal kula panjenengan sedaya kratone Gusti Allah niku nggih teng bumi. Sing ketinggal para manusa kratone Gusti Allah niku nggih teng bumi. Mboten sampai saged tembus mriku dugi arasy, mboten saged tembus. Soale arasy niku termasuk ghaib. Barang sing ghaib. Lah sing kula panjenengan sedaya saged tingali nggih teng dunya. Dados kuasane Gusti Allah. Bumi sing kula panjenengan sedaya tingali, sing saged ditingali. Wa nomor 3 subhanalladzi fil bahri sabilu. Lafaz subhanalladzi fil bahri sabilu. Maknane subhana maha suci Allah alladzi Allah fil bahri kang tetep ing dalem laut apa sabiluhu jalani allati tusol kang bisa nekake apa sabiluhu al ibadah ing pira-pira kawula ila jami'il jihati maring sekabehane pira-pira arah li asbabi ma'isyi krana kanggo lakoni sebabe pengupa jiwane ibadah. Dados sing nomor 3, tasbih sing nomor 3 subhanalladzi fil bahri sabilu. Iki tasbih sing nomor 3. Maknane maha suci Allah kang wonten ing laut dalane. Dados laut kali bumi niku ombonan laut. Terus sekabehane arah niku wonten ing laut. Terus tiang-tiang dopados pengupa jiwa atau maisha penggawean. Darat kali laut kuwi ombonan laut. Ombonan laut. Terus ing laut niku wonten macam-macam niku makhluk sembarang kali. Luwih kathah daripada di darat. Buat sing nomor sekawan subhanalladzi fil hawa'i rauhu. Lafaz subhanalladzi fil hawa'i rauhu.
maknanya subhana maha suci alladzi fil hawa ikam tetep ing dalem awam-awam apa ruhuhu anine alladzi fa inna riha moko setuhune angin terus amale inna tetap sibul isma wa tarfa'ul khobar fa inna riha moko setuhune angin iku musakharu dituduhake baina sama ing dalam antarane langit wal ardi lan bumi wa ma'dinuhu lan sumbere areh iku fil ardi ing dalam bumi afali tukang telu arruhu utawi lafaz arruh bilwawi kelawan wahu iku aslun dadi asal lirihi marang lafaz rih bilyani kelawan nganggo ya wa yusaghharu lan ditasghirake ala ruwaiha ing atase lafaz ruwaiha wa jam'uhu utawi jama'i rih iku arwahun lafaz arwah wa riyahun lan lafaz riyah. Terus tasbih sing nomor sekawan subhanalladzi fil hawa'i ruhu maknane maha suci Allah kang wonten ing awang-awang angine alladzi maksude sing nguasani napa awang-awang kuwi angin sebab angin itu kali Gusti Allah ditulungaken teng langit ing bumi. Terus angin iki manggene teng bumi sing nomor 3 wong alam. Terus Gusti Allah sing langkung pirsa masalah angin iki nek cara manungsa niku disebut kawanan roh. Wong tiyang niku wonten ruh, wonten angin. Wonten angine kita sebut terus angkan kula panjenengan sedaya iki ruh angin ngoten. Lah lafaz Allah niki kelawan wau roh asale niku lafaz rih niku angin. Terus ditasghir ngoten. Ditasghir jadi ruwaiha. Ditasghir untuk ma'awalu wa futiha qabla al-akhir wa tasbih. Jamae niku arwah. Terus manggone sumbere angin iki wonten bumi sing nomor 3 iki Gusti Allah sing langkung pirsa. Mulane teng Al-Qur'an kok yas'alunaka 'anil ruhi min amri rabbihi illa qalilan. Terus wonten yang bahas masalah ruh. Masalah ruh niki manungsa ditangguti masalah ruh niku mboten saged jawab iki sekedar soal ruh niku sing mboten saged ditinggali angin soal angin mulane kadang wonten tiyang nyun sewu wonten tiyang niku ngomongin gelemeng donan angin apa? Lengkondo angin baik, ngomong sembarang kalir, kalau sembarang kalir. Ya betul mesti baik. Kadang ini wonten jin-jin sing usil wonten, mesti wonten kata. Kadang angin niku angin wonten sing kondo aku, Sunan Kudus, terus cerita sembarang kalir, sembarang kalir. Niku angin, angin niku masalah itu Allah. Terus langsung percaya berarti bener nanti tentang kepiye mbah kuno alam kubur kono kepiye ditakoni. Mbah kuno alam kubur kono kepenak soalnya dikirimi terus. Dereng mesti. Dan mesti itu jin-jin sing dosil niku ngoten. Pertama ini benar mangke, kedua ini benar, ketiga benar, sekawan benar, gang sakeliru. Keliru mulai kata yang itu sing nopo disasarno masalah niku masalah sing niku golongane angin-angin niku ngoten.
kecuali para nabi sing selamat. Nah, contohnya niki teng napa jenenge malam Arafah. Niki kan ceritane Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi Ibrahim niku nalika tanggal 8 Tarwiyah niku dalem niku Kanjeng Nabi Ibrahim supeno ngimpi dikongkon nyembelih putrane. Dikengken nyembelih putrane. Niki Nabi Ibrahim. Akhirnya Nabi Ibrahim niku Tarwiyah niku maknane bingung yo. Anakku kok dikongkon nyembelih. Padahal suwe tak enteni. Aku duwe anak malah dikongkon nyembelih. Mimpi dikengken nyembelih. Dikengken nyembelih. Niki nalika Tarwiyah. Terus ngumpul-ngumpul sampai Kanjeng Nabi Ibrahim bingung bar ngimpi supeno bingung. Akhirnya dalu nomor kali malam Arafah tanggal 9 itu Kanjeng Nabi Ibrahim supeno malih ngimpi malih. Dikengken nyembelih putrane. Akhirnya disebut iki berarti wahyu. Niki Kanjeng Nabi Ibrahim wahyu teko Gusti Allah. Akhirnya malam tanggal 11 Dzulhijjah bodho besar niki Kanjeng Nabi Ibrahim ndugeni perintah Gusti Allah mantep dikengken nyembelih putrane ditanglet Ismail aku ngimpi beliau ngimpi dikongkon nyembelih kowe kepiye jawabane Nabi Ismail no ancene niku perintah Gusti Allah tidak akan mau. Sampai Nabi, terus Nabi sing berhasil didik putrane, terus Nabi Ibrahim. Akhirnya disembelih, bareng disembelih niki ngukur keimanane, ketulusane Kanjeng Nabi Ibrahim. Ojo sampai senengmu ring anak, ngalahno seneng ring Gusti Allah. Dan akhirnya saya senenge di agama Gusti Allah. Akhirnya disembelih terus digantos niku wedhus kimbas. Terus kados keterangan ning kitab Durratun Nasuhi. Kata niku Nabi Ibrahim zaman samantune Kanjeng Nabi wonten kejadian wonten niku wonten malah wonten setian jalan setian asli malah putra-putrane disembelih kabeh. Ning kono ngimpi aku ngimpi ditemoni malaikat Jibril ngaten. Akhirnya wonten kasus akhirnya mlebu penjara. Kondo untuk ilham kaya nyembelih putra. Mungkin itu disasarno kalau angin. Terus angin itu sangat-sangat sampai niku keterangan ingkang sampun liwat. Kejadian noto kita boten noto niku. Wonten tiyang niki asale ngimpi kepanggih Kanjeng Nabi. Kepanggih Kanjeng Nabi jamu niku boten ngimpi. Dados nalika sadar niku saged kepanggih Kanjeng Nabi. Terus akhirnya mantap ditutur ning santrine. Santrine nggih sumerep saged sumerep Kanjeng Nabi. Terus akhirnya sampai niku kejadian nikahaken tiyang niku mahari atau mas kawin niku saged gelem nikah niku mahari iso ketemu karo Kanjeng Nabi. Jadi orang ngimpi langsung akhirnya niku kejadian sampai kata jadi murid-murid santri ini niku nikahno karo santri ini sing boten santri niku mangke mahari mas kawin boten kaya cincin duit boten tapi tingalaken Kanjeng Nabi. Terus akhirnya damu-damu niku mireng kalih ulama kiai sing ahli fikih anjene mas kawin niku saged berupa manfaat niku saged. Contohnya wonten tiyang estri mu'alaf dereng saged ngaji Quran Fatihah dereng saged terus mlebu Islam kowe dinikah mas kawin engko tak warai maca Fatihah
Wonten iku nggih angsal. Angsal. Lah iki malah mboten ngoten modele dipanggihaken Kanjeng Nabi. Akhirnya damu terus niku wonten sing jaga. Terus akhirnya ditakoni, lho kok iso ketemu Kanjeng Nabi kepiye? Posisine Kanjeng Nabi kepiye? Ternyata santri-santri niku sing sumerep Kanjeng Nabi nalika mboten ngipi. Niku Kanjeng Nabi mboten berhadapan langsung. Mboten berhadapan langsung tapi ngungkuli. Gampangane ketinggal geger. Geger Kanjeng Nabi. Ternyata ngoten sedanten. Iku Kanjeng Nabi, iku Siti Khadijah. Tapi ternyata mboten ditinggali. Geger sing ketinggal. Lah ternyata tamu-tamu ngono iku ijeh iso disasarno karo angin itu. Orang Kanjeng Nabi asli hati-hati, hati-hati mencoro nikah kok mahari kok ngapusi, mangke yo diganti mahari kudu, mahar nifil, mencoro fikih kok. Niku wonten kejadian wonten niku. Terus disasaraken angin, nah kula panjenengan sedaya iki ndamel hukume Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku ndamel kaidah umat niku damel hukum nahkumu bidoair. Kita umat Kanjeng Nabi niku hukume sing dohir. Aja sing batin hati-hati. Hukume sing dohir, sing ketinggal. Boten wae sing boten ketinggal sing dohir. Boten saged didamel hukum. Atus keterangan ingkang sampun padhe wonten kejadian niku. Wonten tiyang niku boten purun Jumatan. Lho sampeyan kok ora gelem Jumatan iku fardhu ain wajib. Ora yo dosa, ngoten. Lho piye ta? Aku iku kok Jumatanku mau Mekah. Ngoten. Aku Jumatanku mau Mekah. Ora kaya wong-wong Jumatane masjid. Ngoten. Akhirnya niku damu-damu gadah keyakinan ngoten dados salat jamaah niku teng Mekah. Ngoten. Terus akhirnya dirami iki sore Mekah temenan. Wis ngene ae. Nek anjene sore Mekah iki ana tongkat. Tongkat iki kok sebelah ndi? Sebelah ndine Ka'bah wonten. Saestu sanjan teng niku teng Mekah betul tongkat. Tongkate disalahkan teng pojokan. Ruwase wonten. Akhirnya terus ditawati lho wis didokok tongkate sampun. Nanti kok pojokan lere Mekah Ka'bah ngoten. Aku dipatusi sik. Wis sik dilurusi omah. Kuli tongkate malah ternyata tongkate teng WC ngoten. Tongkate teng WC. Niki no hukum sing napa sing goib sing angin iki kedas atos saestu. Ngoten. Kadang wonten tiyang saged ningali napa kedatos-atos. Damel hukume Kanjeng Nabi nahkumu bidoair. Mungkin mawon kula panjenengan sedaya saestu dipun paringi keselamatan wonten ing donya, selamat wonten ing akhirat, bejo wonten ing donya, bejo wonten ing akhirat, mulya wonten ing donya, mulya wonten ing akhirat. Sanak kula panjenengan sedaya